Sumpah ing ati. Sumpahnya apa tau mas? Kosek ta? Sumpah ing ati. Sumpah tenanan ta? Tenan ya? Sumpah ta? Masa? Sumpah ing ati sayang tansah sandingan kang kadya mimi mintuno setyeng katresna. Janku sayang manggi kanggelan bebiso kasembadan hantu jati ring kasepian. Enak. Enak mas. Angen-angene wis iso sumanding garek digoleki langgene. Nggih sayang. Ambil tangannya. Sineksen wulan kekencar ing ratri gurit jagat bareng klawan si reki nata bunga renggo tresno nyandeng sliramu kenyo manis sesotyaku. Sayang tansah sandingan kang kadya mimi mintuno setyeng katresnan. Pujanku sayang manggi kanggelan mripiso kasembadan hantu jati ring kasepian. Sineksen wulan kekencar ing ratri gurit jagat bareng klawan si reki nata bunga ngrenggo tresno nyandeng sliramu kenyo manis sesotyaku. Sumpahnya apa? Kosek ta? Apa sih mas? Sumpah ing ati. Sumpah apa sih mas? Dadi ngene lho. Tenan para iki.
sayang tansah sandingan kang kadya mimi mintuno setyeng katresnan Hujanku sayang mangki ganggengan mrih bisa kasembadan hantu jati kasetya sumpah ing ati sayang tansah sandingan kang kadya mimi mintuno setyeng Hujanku sayang mangki ganggengan mrih bisa kasembadan hantu jati kasetya mrih bisa kasembatan hantu jati ning kasetya Salendang biru sing ono ning pundakmu ilang ra bakal balik nang tanganku ilang barang rasa tresnoku Perdana Rekod Surabaya The Pangestu Mas Arya Mbak Rena lho Ki jaga tetep aku ya Aja mbok gandoli aku ra iso lunga sepurane ya Mas yo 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 kowe calon nape mandeng aku sing aleh yen wis mati rasa kandang ngomong apa tenyongko katresnanmu The Pangestu yen kowe calon
balik nang tanganku ilang barang rasa tresnoku Ilang bareng rasa tresnaku. Perdana Rekod Surabaya. The Pangestu. Ada Laila. Ayu. Ayo Mas Ojol. Kepingin turuning dadamu, bu alus rambutku, mulai hatiku. Cahaya rembulan temeremrat turu-turu, kaya ngerti wengi ojo ninggake aku. Tak genggam tanganmu, tak halus bibirmu, Sumber jantungku koyo mandek ora mlaku. tresnoku yo mung kowe, gak ono liyane. Kau cilik bahagia selawase. Opo anane tamponan luwih kekuranganku. Ojo dadi pepalang atimu. Oh semono kau tak suwun ngancani aku. Sayang iki tulus ora semu. Ayo ya. Opo anane tamponan luwih kekuranganku. Ojo dadi pepalang
tresnamu kinarya tamba susatroning batenku Wong bagus antep no rasa atimu tresnaku tulus jroning kalebu
Pindho samudra pasang tanpa wanganan tresnaku mring sliramu sayangku. Cahayane bulan kang sumunar Habyoreng tawang yakti sliramu kang dadi lamunan. The Pangestu. Dana Rekod Surabaya. Masuk. Mau. Mas Arya, Pangestu. radanya dak mrene. Tak lamun saben dina lho. Rasa ora. Rodok Mas, kayake kok kurang suwi ngono lho. Mari kita sirene. Sumripe angin ratu
sawang indah manis pasuryanmu tak kutang-kutang semutan sang lam-lami sayang dosi karane atiku. Ayo nyambut gawe. Tolong mau Mas. Kok lepenan. Alon-alon no. Ya. Donga muga-muga lancar sekabeh ya. Lancar ya. Amin sayang. Sumunare cahya rembulan ana ing tawang cahayane katon madani gumebyar tanpa mblarangi. Sambat diroko iki mung kangen marang sliramu, kangen krungu suaramu, lucune pola tingkahmu, sayangku. Lucu ta? Ala-ala. Tang sawang-sawang endah manis pasuryanmu tak kutang-kutang semutan sang lam-lami sayang dosi karane atiku. Pandang aku awak dewe, mugi lancar selawase, bejo rezeki lancar sakabehane. Matur nuwun sayangku wis sabar ngadepi aku aja sumelang tresnaku ora bakal ilang. Ibarate wong mlaku mesti ana kesandunge. Nggih sayang, Ibarate wong numpak prau mesti ana ombake. nggih sayang. Sing penting apa-apa dilakoni. Wong ayu rungokno pitung manis tetembangku yo mung sira sikarane nyawaku tak sawang indah manis pasuryanmu tak kutang-kutang semut
tresnoku ra bakal ilang. Aku awak dewe Mugi langgeng selawase Ojo lagi lancar sak kabeh hari Matur nuwun sayangku, wis sabar ngadepi aku. Ojo sumelang, tresnoku ra bakal ilang. Ojo sumelang, tresnoku ra bakal ilang. Aso ya mas Tumbetes ilung ning sore rembulan iki ngilingi kowe sing tak tresnani gambaran cerita sing wis ana ning lamunanku ra bakal nyongko gerus atiku wis tak cukupno kekarepanmu nanging ra ono aji ning ngarepmu Kudu aku sing ngalah, pengenmu aku salah, ngambet nangis nganti bubrah. Apa salahku, apa salahe rasaku, mutusi katresnan nganti kelaran-laran. Mesti pengenku neng urip sing mongso pisan iki. Kudune aku karo kowe dadi siji. nyatane opo kok tinggalno keronto-ronto rasane atiku tak ngilangno kowe lunga pungkasane critaku wis temu nyatane sing blenjani sapa Pun 400.000 mawon. ya wis aku belajar ikhlas bah wis sing wis bar ya wis bar Sing wis rampung ben rampung. tapi awak dhewe tetep api-api wae to biyen kenale api saiki ya kudu api wis tak cukupno kekarepanmu nanging ra ono aji ning ngarepmu Kudu aku sing ngalah, pengenmu aku salah, ngambet nangis nganti bubrah.
Perdana Rekod Surabaya Aura Music. AM Bos. Mas ojo ngrayu wae sak mestine rasa tresno ora mung abang lambe wis dadi pilihan ati sayangku yo mung kanggo kowe. Rungokno kandhaku, apa sing kurang nyoto rasa tresnaku, apa sing kurang bukti janji sing neng lati, insya Allah bakal tak usanani. Umur bakal tua, ayuku ilang ra krasa. Aku wedi kowe wale, wedi kecantol wong liya. Percaya aku, cintaku hanya padamu, janji tak penake nganti anak putu. Janji menane, janji ngenane. Ojo janji kari janji yen namung sewates lambe. Janji menane, janji ngenane, mugi Gusti tansah ngreksa selawase. Perdana Rekod Surabaya. Masuk cak semua. Mas Arya, sampean rungok nih. Umur bakal tua, ayuku ilang ra krasa. Aku wedi kowe wale, wedi kecantol wong liya. Percaya aku, cintaku hanya padamu, janji tak penake nganti anak putu. Janji menane, janji ngenane. Ojo janji kari janji yen namung sewates lambe. Janji menane, janji ngenake, mugi Gusti tansah ngreksa selawase. Janji menane, janji ngenane. Ojo janji kari janji yen namung sewates lambe. Janji menane, janji ngenane, mugi Gusti
kebacut tresno nelongso rasane Rasane ati yen aku ra klakon melu duweni Morjana Rekod Surabaya Sinta Arvinda Arya Ali Aura Music Boyoke Aku deno santri lulusan pondok isih perawan dorong tau ketemu tak rewangi sarungan gawe sangka assalamualaikum Waalaikumsalam. Kokno, apa
ditemoni nekatku mong pingin milih yo kepisah kon wana koro angin gayuh tresno murasane wis mungkin wis beda semenjak jarak teko tiang sing biyen tak kenal dadi wong liya ternyata LDR pahit tenan boten seindah kembang tulip ning tamanku pokku isih sayang awakmu ngerti ora setingan jani jaban susahku Becek production ayo baiklah yuk aca-aca ayo Mas Haji isih kebayang-bayang isih dadi kenangan bekas amburan kulanmu wangine isih ning atiku isih tak kangoni isih tak tunggoni isih terus sayang awakmu. DC Production. DC Production. Ayo. Mas Hasya. Sigar kok apa? Sinten sing sambat kula niki kuat ning pas wingi lunga wektune mboten tepat.
Mas Malik. Nyuwun tambahe pangestu. Alon-alon ya Mas. Watone kelakon. Perdana rekod Surabaya. Yo, pangestu. Pangestu lho iki. Rena Movies. Masuk. Sikarane ati, nikari ati. Mas Arya. Tapi kami ati, caramu laku. Ayo Mas. Kesan indah pertama kau datang seolah cinta. Dengan senang hati aku menerima. Aku yo seneng loh, Mas. Kau permainkan hati yang jatuh cinta. Begitu. Kau tega mendua. Bukan begitu. Ayo yo. Kenan coba jerone wis saling padha ngertine. Nanging ning opo kok rembug pertanganke. Tipise pertanganan hatimu nyoto kalah kali masa lalumu. Pisan kasih ya Mas. Asale waras, beliau waras. Yo, Ayo. yo, pangestu. Perdana rekod Surabaya. Maho. Sigare ati yang elu tuwe. Apa ya tenan? Sikarane ati, nikari ati. Mas Malik. Oh, tapi kangen ati, caramu mlaku. Lanjut Mas. Kesan indah pertama kau datang seolah cinta. Dengan senang hati aku menerima. Kau permainkan hati yang jatuh cinta. Kau tega mendua. Wis saling padha ngertine. Nanging ning opo kok rambut pertanganke. Tipise pertanganan hatimu nyoto kalah kali masa lalumu. Pisan kasih. Yo, Kesan indah pertama kau datang seolah cinta. Dengan senang hati aku menerima. Kau permainkan hati yang jatuh cinta. Kau tega mendua. Bukan begitu ceritanya. Lagi yo. Coba carone wis saling
ibarate wit gedang sira dijantunge atiku. Apa ya pekaten ta Kang Mas? Tanpa Ora bosen karo aku. Hah? Ora bosen. Bosen ya dijolke. Ora tak ijol. Aja ngono to. Tak iku selawase. Gedang ya Mas. Men mekar. Ning jantung. Parasmu tansah lam-lami ati sinawung ulane dadari liriyeng pangucapmu ken tansah ngreridu eleh esemu wong ayu siramo tatya puspita haneng endro ngapara ambidung nala angenku amung tansah sumandheng lawan sira parantene Gendera pundakku tak elos rikmamu aja wong sujana duh wong bagus ngalem mring aku tak sawang esemu ya mung sira jantunge kalbu. Perdana rekod Surabaya lho iki. Ya iya no. Ayo. Mas Arya. Kontapno rasa sing ning jero atimu. Aku pengen krungu. Sumabyare lintang rinangga endahing tawang ya mung sira nimas kang sun sayang sira prasetyaku kok ngrengkani tresnaku kene tak kudang wong ayu Gendera pundakku tak elos rikmamu aja mung sujana duh wong bagus ngalem mring aku tak sawang esemu ya mung sira jejantunge kalbu. Ayo alon-alon ya Mas. watone kelakon ya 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 no. Muga langgeng selawase. Dalem Kang Mas. Coba jelaskan malih Mas. Mabyare lintang rinangga endahing tawang
Pangestu. Perdana Ringot Surabaya. Warungnya wis dibuka. Ayo dibuka. Warungnya dibuka. Toto sendok cangkiri. Panas kebun nyambut tenan wedang rutine. Remang-remang manis-manis pelayane sentir ngopotro tiwas ngeser ora iso nggawa esemane bakule gawe bingung atiku lirikane do aduh jalari mriyang awakku Iki piye Allah iki piye sender lengo potro sing dipikir kok ora rumangsa do pangestu lagi asik Surabaya buka warungnya wis dibuka ayo dibuka Osarya siap-siap warungnya dibuka ditoto sendok cangkiri panas kebul-kebul nyambut tenan wedang runtine Abang remang-remang manis-manis pelayane sentir ngopotro tiwas ngeser ora iso nggawa esemane bakule gawe bingung atiku lirikane do-adong jalari mriyang awakku iki piye Allah iki piye sender lengo potro sing dipikir kok ora rumangsa asik-asik do pangestu buka warungnya wis dibuka warungnya dibuka ditoto sendok cangkiri panas kebul nyambut tenan wedang rondene remang-remang iya mang manis-manis pelayane sentir ngopotro tiwas seser ora iso nggawa esemane bakule gawe bingung atiku lirikane do-adong jalari mriyang awakku iki piye mas iki piye Allah iki piye sender lengo potro sing dipikir kok ora rumangsa sender lengo potro sing dipikir kok ora rumangsa The Pangestu Perdana Rekod Surabaya Aura Music AM Bos. Arya Dale Sinta Arsita aku tak mundur ya mas Aja mundur. lah apa Kok ndak gulung-gulung. Maju ae. jelungup aku ngalah tutu merko aku wis ra sayang aku mundur tutu merko tresnoku wis ilang nanging aku isih ngerteni yen dirimu lebih sayang
Santosa.